Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah alladzi arsala rasulahu bil huda wad dinil haqq liyudhhirahu 'alad dini kullihi wa kafa billahi shahida. Nashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa nashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh alladzi la nabiyya wa la rasula ba'dah. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala nabiyyina wa rasulina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'a hudahu ila yaumiddin. Ma'asyiral muslimin wal muslimat, ibu-ibu, bapak-bapak, jamaah taklim Ahad pagi desa sepanjang lan sak kiwa tengenipun ingkang insyaallah dipun rahmati lan dipun mulyakaken Allah taala, lan tentunipun ingkang kula hormati, ingkang sepindah monggo kita ngambali ngunjukaken rasa syukur alhamdulillahirabbil alamin dhateng ngarsanipun Allah. Dene kula lan panjenengan dumugi wanci lan wekdal menika tasih pinaringan rahmat barokah hidayahipun saged rawuh wonten ing majelis ilmu, majelis taklim, majelis napa menika pengaosan Ahad enjang wonten ing kesempatan ingkang sae menika. Sholawat ugi salam monggo kita aturaken kunjuk Nabi panutan kita, Rasul tauladan lan pimpinan kita Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam kanthi pamuji mugia manggih kita wonten yaumul kiamah pikantuk syafaat saha pitulunganipun. Amin ya rabbal alamin. Ibu, bapak, sesambetan kalian tema besar kita tazkiyatun nafas lan ugi ibadah, tentu ugi mboten saged lepas saking perkawis ingkang magayutan langsung kalian ulamaipun. Sebab ulama menika ingkang tiyang ingkang jasanipun dhateng kula panjenengan niku luar biasa. Karena al ulama warasatul anbiya, sebab ingkang dados ahli waris, ahli warisipun nabi menika ulama. Dalam arti ahli waris warisanipun ingkang dipun ngendikaaken kala al ulama warasatul anbiya. Ulama itu pewaris para nabi. Wal anbiya lam yuwarisu dinaron wala dirhaman. Para nabi kita mboten nilaraken warisan kagem umatipun, kagem keluarganipun mawon mboten. Rasulullah rikala seda menika salah satu harta yang beliau tinggalkan niku rupinipun baju perang. Niku mawon konon dalam satu riwayat dipun sebataken warisanipun Nabi sing berupa harta benda wujude baju perang kala wau niku tesih digadhekke. Masyaallah. Artosipun kita membayangkan betapa sangat sedikitnya warisan Rasulullah ingkang wujudipun menika bondo. Bila dipun sebataken wal anbiya lam yuwarisu dinaron wala dirhaman.
sanes dinar, sanes dirham, sanes rupiah, sanes apa? Saniki mboten dolar. Apa? Mata nilai tukar rupiah hari ini sudah mengarah ke mata uangnya bangsa Cina. Apa namanya, Mas? Yen. Yen ono, yen duwe, yen itu. Makanya sampeyan nek sampeyan kerja ya upahe ukurane yen. Ya, yen ono ya dibayar, yen ora ya dibayar. Kekalahan kita hari ini diantaranya ke situ, Pak. Sekarang wis kabeh sarwa Cina. Islam, syariat Islam, Rasulullah tidak menyuruh umatnya untuk napa menika bersikap istilahipun anti suku, anti ras, anti bangsa tertentu, tidak. Islam niku sanes ajaran ingkang napa istilahipun membenci salah satu suku, salah satu bangsa. Mboten, Pak. Justru Al-Qur'an piyambak ngendikaaken wa ja'alnakum su'ubaw wa qabaila lita'arafu. Allah ndadosaken masyarakat manungsa menika berbangsa-bangsa, bersuku-suku, sing dadi persoalan ora bangsa Cinane, ora suku Cinane, sing dadi masalah adalah ideologi mereka, keyakinan mereka. Gitu. Sing dadi masalah mele wong Islam rumangsa ora duwe masalah hubungane kalih komunisme. Iki ke depan kula mboten mangertos, saya bukan tukang ramal. Ingkang jelas ke depan kehidupan beragama, kehidupan bermasyarakat, berbangsa, bernegara di Indonesia niku gambarane mboten semakin cerah. Miturut kasunyatan awal tahun niki, Pak, niku tidak semakin cerah, kejawi umat Islam semuanya berjuang gitu, untuk menyingkirkan sedaya kabut-kabut ingkang menyelimuti awan yang bergelanyut menjadikan gelapnya kehidupan umat niku disingkirkan. Gitu, Pak. Fitnah syahwat lan fitnah subuhat menika rikala mboten sagedipun singkap panggesangan ingkang badhe dateng menika ketingalipun saya awrat, Pak. Iki dilongkas ketingale mengke Indonesia badhe ngresmekke agama Syiah kalih agama Ahmadiyah. Nggih, agama Syiah kalih agama Ahmadiyah ning disematkan dalam kategori Islam. Wah, niki dadi enten Islam Syiah kalih enten Islam Ahmadiyah. Gitu. Kula sedih, Pak, rikala membaca status kula mungkin tesih berbicara niku nggih. Dereng jam pinten nggih nglebuan. Status kula bab toleransi. Saya mboten, Pak, sareng buka status kula. Jadi toleransi itu ajaran Islam. Ning jangan salah mengamalkan dan jangan salah mempersepsikan atau jangan salah dalam memaknai toleransi. Hakikat toleransi niku nggih lakum dinukum waliyadi. Sebab enten tiyang sing argumene ngeten iki, Pak. Saya mengucapkan selamat Natal tidak berarti saya langsung menjadi orang Kristen.
Sebagaimana saya mengucapkan selamat kepada wisudawan dokter, tidak otomatis saya menjadi dokter. Loh, kok analoginya ke situ? Ini urusan akidah. Lah ini hanya sekedar mengucapkan selamat, Anda dilantik di napa menjadi seorang dokter. Lah ngucapke ya ora dari dokter. Ini bukan urusan keyakinan, Pak. Jadi ada ulama yang ngeten niku. Bela piyambakipun kalau wingi online gitu. Menghadiri dan mengucapkan selamat Natal ke luar negeri lewat Zoom. Pun kacau nih Pak. Nek itu kita katakan ya monggo enggak betul. Oke, di sini Pak mengke peran ulama ingkang mestinipun badhe saged nglurusaken. Nah, Bapak Ibu wangsul dateng tema ingkang badhe kula angkat. Dadi kita ngibadah menika mboten saged lepas saking ulama. Karena kados pundi petunjuk-petunjuk teknis kita nglampahi pangibadan menika penjelasanipun ulama. Wiwit ulama sahabat, ulama tabi'in, ulama tabi'ut tabi'in lan ulama-ulama sakniki ingkang konsisten dateng petunjuk ibadahipun nabi para sahabat. Dipun warisaken dateng para tabi'in. Dipun warisaken dateng para tabi'ut tabi'in. Itu jasa ulama. Monggo Pak, mlebet sebelah mriki saged Pak Amur Pak pejabat niki nggih kesane tularan dari camat niki. Jazakumullah khair. Monggo sing wonten wingking kesan saged mlebet. Nggih, syukron jazakumullah khair. Ibu bapak jamaah ingkang dipun rahmati lan dipun mulyakaken Allah taala. Kula badhe cerita riyin nggih. Beberapa pekan terakhir di akhir tahun 2020 menika Pak. Secara umum teng Indonesia di tahun 2020 niki di era kepemimpinan Presiden Haji Insinyur Joko Widodo, Kiai Haji Ma'ruf Amin, Profesor Dr. Kiai Haji Ma'ruf Amin. Gitu. Indonesia kehilangan hampir ratusan ulama. Gitu. Sebabnya nggih macam-macam intinya Pak. Mulai ulama-ulama pergerakan sampai ulama-ulama, kalau teman-teman di luar suka menyebut istilah ulama-ulama NUGL. Pak Abu Ahmad, NUGL. Nahdlatul Ulama garis lurus. Itu ada yang menyebut seperti itu, saya itu tirok-tirok wae. Yang ingkang paling kehilangan ning kathah masyarakat ugi ingkang boten mangertos lan boten rumaos kelangan. Rikala putra dari muassis, founding father, pendiri, pengasuh, pembina, bahkan pemilik awalnya nih pesantren Darussalam Gontor. Gitu. Putranipun Pak Dek, pendiri pun dangu situ. Kiai Haji Membiarkasi pun dangu situ. Namine Kiai Haji Abdullah Sukri Jarakasi. Niku pengasuh, pembina, itu kiai besarnya Darussalam Gontor, kakak kandung Profesor Dr. Fahmi Jarakasi. Ketua MIUMI, Majelis Intelektual Ulama Muda Indonesia. Itu Profesor Dr. Fahmi Jarakasi. Kakaknya beliau Abdullah Sukri Jarakasi, Kiai Haji. Sedo Pak. Itu kados-kados mboten wonten media ingkang kersa meliput.
Mungkin panjenengan ya malah lagi midanget niki. Betul? Masyaallah. Beda karo nalika sing sedo niku pendiri ambyar. Sawa, masih ngerti kok. Ada wae nek ora ngerti. Ah, ibu-ibu kira sawa. Masya Allah, ambyar tenan iki. Wah, niku yang meliput, Pak. Indonesia kehilangan sang maestro campur. Wah. Tokoh legendaris, wah, semuanya di media televisi begitu berhari-hari meliput pemberitaan tentang sang maestro. Seakan-akan Indonesia itu lumpuh berduka gara-gara si ambyar nih. Secara emosional masyarakat diajak rumangsa kelangan, geden-geden ora gur kelangan cilik. Secara emosional perasaan masyarakat diadu-adu, kita kehilangan tokoh. Tokoh apa? Kanggoku ora tokoh. Nih sampeyan nganggep tokoh ya terserah. Saiki terus ate kok, Bu. Bu. Ngantuk to, Bu? Campur sari iki ngajak nyang swarga apa ngajak nyang liyane? Lah kok pesetane kaya campur sari karo nek ngaji. Oke, Pak. Ulama tadi yang saya sebutkan salah satunya Kiai Haji Abdullah Sukriya Rekasi Seto membuat masyarakat tidak di media tidak memblow up, televisi tidak menyiarkan berita kematian atau meninggalnya beliau. Jasa-jasa besar beliau membimbing umat, ngengkermi pesantren besar sebesar Gontor, ya, melahirkan para ulama dan sebagainya tidak disebut, tidak diberitakan, tidak diliput. Masyarakat secara emosional mboten diajak rumangsa kelangan. Masyarakat dhewe ya ora rumangsa kelangan. Padahal kita kehilangan ulama itu kehilangan banyak hal. Meninggalnya ulama niku musibah menimpa kita, Pak. Imam An-Nawawi rahimahullah menjelaskan bahwa meninggalnya ulama itu berarti dicabutnya ilmu. Nek nyun sewu sing sedo ki gur kula utawi mbok pilih. Iki mboten remeh jenengan mbok pilih. Nek kula jelas. Nek jenengan mbok pilih ngoten. Mening sedane panjenengan mbok pilih kalih kula niki. Niku tidak terlalu ada yang hilang ngoten lho, Pak. Ya gur paling kelong wonge kan ngoten lho, Pak. Yang bersama kita enggak ada yang hilang, wong bandane cek turah ning omah. Liyane cek hilang apa? Gitu. Karena kita tidak menggenggam ilmu sebagaimana ulama menggenggam ilmu. Nalika ingkang sedo menika ulama ngilmune melu ical, Pak. Kula contohke belum lama, Pak. Di bulan Desember, awal bulan Desember niki, Pak. Gitu. Akhir tahun 2020 niki mawon teng Solo niku kelangan 4 ustadz. Gitu. 4 ulama. Salah satunya langka betul. Mereka semuanya langka. Ada salah satu ustadz yang sedo menika ahli faraid, ahli mawaris. Gitu. Ilmu tentang pembagian warisan. Itu ilmu langka, ilmu yang akan hilang paling duluan di antara ilmu-ilmu yang ada nantinya, Pak. Kula mulawon termasuk sing mboten patek menguasai, mboten ora menguasai ngono mawon. Kalau iki kula pikantuk pitakenan babagan pembagian warisan saking jamaah kula wonten perumahan Colomadu. Sekedap kula buka kepean sik. Kalih tekok-tekok Ustaz liyane kula bandingke penjelasannya gimana. Karena ilmu nanti nggak jawaban salah ya malah ujur dibagi warisan dari perang so dituntut kula melu salah wedi kula. Saya tidak berani jawab sebelum saya buka kepean kalih takok Ustaz liyane sing kula nggih referensi. Karena tokoh utama biasanya kula rujuk
Ada pertanyaan tentang kula, Ustaz niki bagian wasane gimana? Anaknya sekian, sekian anaknya sekian dan sebagainya. Nyantai kok ke Ustaz ini. Waktu pas saya sugeng langsung kula kei nomere, saya izin. Namanya Ustaz Nur Hadi. Beliau seto. Ilmunya belum sempat dikuasai kaum muslimin yang lain. Saat ini golek ulama yang mau saya ilmu waris jarang. Beliau meninggal beberapa waktu yang lalu setelah Ustadz Mu'in. Setelah Ustadz Mu'in, Ustadz Nur Hadi. Pokoknya waktu itu berdiri kan, Pak. Kalau ngantek beberapa saat niku gemreges awak kula mergo sebelumnya niku Ustadz pendiri pengasuh gitu, muwakif pertama kali pondok pesantren Tahfidzul Quran Polokarto yang salah satu muridnya dirabeni Ustadz mriki. Ustadz Songo. Orang ngomong aku di Ustadz Sultan. Sampeyan iki ngrabeni mudire kuwi kancaku mbiyen kuwi. Ora ngomong aku, ora ngundang aku. Istri Ustadz Sultan ini adalah murid dulunya, pengajar, sekarang mengajar di Ulul Albab. Itu yang mendirikan siapa? Ustadz Soimin. Tidak dikenal banyak orang, tidak dikenal masyarakat. Tapi Allah Ta'ala menunjukkan insya Allah beliau orang soleh dengan ketika beliau meninggal itu sing nyulatke sak lapangan ramot. Betul ya Ustadz ya? Masya Allah. Beliau insya Allah adalah makhluk-makhluk langit insya Allah. Saya jadi saksi ya. Karena beliau teman saya, beberapa waktu yang lalu juga sempat ke rumah saya. Usianya masih muda. Mungkin masyarakat karena nggak terkenal ambyar kalau yang betul rumah kehilangan. Saya sangat merasa kehilangan. Ya kan? Setelah itu disusul ustadz kita yang sampai sekarang belum dapat pengganti sebagai penerus perjuangan beliau juga dan kawan-kawan yang lain tentunya. Namanya Ustadz Mu'in, Ustadz Dr. Muhammad Mu'inuddinillah Basri LCMA, ketua pendiri pengasuh pembina Ma'had Tahfidzul Quran Ibnu Abbas Klaten, sekaligus ketua Dewan Syariah Kota Surakarta. Kalau Senin diundang Ustadz Sihab, kita rapat di pondok beliau untuk mencari sosok pengganti Ustadz Mu'in ini siapa, belum ketemu ya. Setelah niku tenggen kula walaupun lokal Boyolali aten namanya Ustadz Muhammad Basuni Al Faruq, walaupun beliau napa menika bergeraknya lewat, belum nggak mempermasalahkan komunitas dan jalur dakwahnya, yang penting beliau seorang ilmuwan alim namanya Ustadz Muhammad Basuni Al Faruq. Beliau adalah ulama yang berjuang lewat parlemen. Saya menghormati dan sangat menghargai istihadnya ya, monggo. Dan beliau berkawan akrab dengan saya dan beliau berkomitmen datang ke rumah saya satu rombongan, satu DPD sebelum beliau meninggal ini. Satu kepengurusan Dewan Pimpinan Daerah di Boyolali silaturahmi ke rumah saya berdiskusi seputar dakwah. Usianya masih 54 tahun. Sedo. Di internal DPD partai tersebut, kalau sebutakan partai PKS ya, Partai Keadilan Sejahtera, itu belum ada penggantinya yang sekali berulama. Terus keprihatinan kita, Pak. Rikala ulama-ulama niku tasih meger-meger. Ulama-ulama asatid niku tasih sugeng. Kualitas ibadah, kualitas akidah, kualitas akhlak masyarakat kemawon niku tasih tebih saking napa sing dikersake dening Allah lan Rasulipun, napa malih rikala ulama-ulama niku sampun niraraken kita. Ya. Ulama tasih membersamai kita, tasih bimbing kita, tasih ngarahaken kita, tasih bina kita mawon. Ya. Salat 5 wektu niku sing mejite kebak jamaah karo kebak cingklong akeh sing kebak cingklong.
Leres Bu. Masyaallah. Nggih kula niku mboten jengklong. Masyaallah. Entene nyamuk. Aduh ae. Tur kula nyamuk iku mboten kathah kul siji. Sing kathah kancane. Al ulama warasatul anbiya, Pak. Allah Subhanahu wa taala lumantar Rasulullah dipun nyebataken bilih mboten badhe nyabut, mboten badhe mengangkat, mboten badhe ngicalaken ilmu. Menika uga-uga nek basa Jawane. Semata-mata. Ilmu itu ngerti-ngerti hilang. Ilmu ngerti-ngerti diangkat. Ilmu ngerti-ngerti musnah. Masa sultan ngerti-ngerti kul huwa rampung ngono ora ngono. Tidak begitu cara Allah Ta'ala mengangkat ilmu. Mboten mengkaten rikala Allah Ta'ala pengen nyabut ilmu saking panggesangan. Kamangka ilmu nika pinangka imamnya amal. Al ilmu imamul amal. Ibadah awake dhewe iso bener. Ibadah awake dhewe iso sesuai kalian sunnah niku atas bimbingan ilmu dari para ulama. Bener Bapak Ibu. Mula nek panjenengan kelangan ulama kok do ora gelo, ora getun, ora sedih, ora rumangsa kelangan, informasi wae ora krungu. Nek sing mati kuwi mau malah yo ngerti. Melu ora enek arep ngundang Campursari kondang ora iso. Nek aku beneran. Nek sing ngundang-undang ngono iki aku beneran nek aku. Anggen kula wingi mantu jare sewerang ngundang niku wau dalah wis corona karo wis mati. Alhamdulillah kula ya ngoten, Pak. Ra sida. Innallaha la yaqbidul ilma intiza'an yantazi'uhu minal ibad. Walakin yaqbidul ilma biqabdil ulama. Hatta idza lam yabqal alim ittakhadhan nas ru'usan juhala. Fasu'ila fa'aftau bi ghairi ilmin fadallu wa adallu. Atau kama qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allah kuwi ora bakal nyabut ilmu Ibu Bapak. Kanthi nyabut ilmu menika semata-mata, serta-merta, uga-uga ilmu ngerti-ngerti ilang mboten. Ning rikala Allah Ta'ala ngersakaken nyabut ilmu, menghilangkan ilmu, mengangkat ilmu, Allah Ta'ala menika berkenan mewafatkan ulama, nimbali para ulama. Para ulama sedo atas kersanipun lan izinipun Allah Ta'ala dengan berbagai macam sebab. Terus rikala ulama menika sedo, ikut hilang ilmu, kitabnya masih banyak. Ning sing menguasai kitab itu enggak ada. Sebab ulama sing menguasai kitab-kitab terdahulu dari ulama-ulama sebelumnya, yang ulama sebelumnya terus berguru sampai kepada Rasulullah, niku pun satu persatu hilang. Rumiyin Indonesia niku enten sing hebat. Gitu. Kathah ulama-ulama hebat yang menjadi rujukan ulama-ulama dunia. Bahkan pernah ada beberapa ulama Indonesia yang dipercaya kalian kerajaan Saudi untuk menjadi imam di Al-Haramain. Ada Syekh Al-Imam An-Nawawi Al-Bantani. Beliau adalah ulama kelahiran Indonesia, tepatnya di Banten namanya, Al-Bantani. Jadi ini dipun sematkan nama daerah itu kepada nama beliau. Itu pernah menjadi imam di Masjidil Haram. Gitu. Ada ulama dari Sumatera Barat, Syekh Muhammad siapa ya namanya? Tadi dari Minangkabau, Al-Minangkabawi. Itu pernah jadi imam di Madinatul Munawwarah, di Masjid Nabawi.
Gitu. Sakniki Pak Indonesia belum berhasil. Dereng enten malih ingkang menggantikan kedudukan karena alimnya, karena keilmuannya ulama-ulama tersebut di Timur Tengah. Gitu. Ulama-ulama ahli tafsir dulu kita pernah punya, ya. Orang sehebat Tengku Hasbi As-Siddiqi, penulis kitab tafsir apa? Hasbi As-Siddiqi? Orang ngerti malah. Apa Ustaz Sultan? An-Nur. Ya. Ada tafsir Al-Azhar, tulisan Profesor Dr. Hamka. Hamka itu panjangan dari Haji Abdul Malik Karim Amrullah dan lain-lain. Kita terus kehilangan tokoh-tokoh, terus kehilangan ulama-ulama. Satu persatu orang-orang yang alim dari masa ke masa meninggal dan pengganti yang setara dan sekaliber dengannya semakin langka. Nyun sewu bukan merendahkan. Kita mencari sosok pengganti ketua Dewan Syariah Kota Surakarta yang sekali Ustadz Muin kesulitan. Kita rapat beberapa kali dengan Ustadz Syihab, sopo iki sing dadi pengganti Ustadz Muin? Tidak ketemu. Akhirnya dibentuk namanya Dewan Riasah Tanfidiyah, pemimpinan kolektif. Karena tidak terwakili dalam diri seorang yang tersisa hari ini di antara sepeninggal beliau. Hatta idza lam yabqal alim ibu-ibu, nalika ulama-ulama tiang-tiang alim niku sampun langka, wong isih ana wae kadang-kadang ora dicedhaki. Nek wis ora enek arep cedak sapa meneh wong wis enek sing dicedhaki. Ittahadan nasru usan juala. Manusia itu pada mengambil, menjadikan, mengangkat, memilih tiang-tiang ingkang boten kapabel, ingkang boten kredibel, ingkang boten gadahi napa menika tingkat pemahaman keilmuan ingkang cekap, tidak kredibel, tidak kapabel. Diangkatlah mereka, dipilihlah mereka menjadi pemimpin. Dipun dadosaken paran para, dipun dadosaken paran pitakon, dipun dadosaken narasumber, dipun dadosaken referensi, dipun dadosaken rujukan oleh umat, padahal mereka tidak punya ilmu. Ittahadan nasru usan juhala. Bismillah. Wong enek ulama ewe kadang-kadang ora dorono. Saya tuh heran datang masyarakat. Kalau piyambakipun ngakeni, piyambakipun sanes ulama. Nek do mantu wae nek Pak Abu Ahmad dadi pambiwara. Ini sing jenenge ya salah. Dateng para alim, para ulama ingkang rinten dalutan sah sumanding kitab suci wahyuning ilahi. Ala gur mbok jenengke sumanding kok Pak Abu Ahmad. Ulama ingkang rinten dalu tansah ngaji, memahami kitab suci lan memperjuangkan dakwahaken ngono, ora gur sumanding. Gur sumanding wae ora paham-paham ulamae. Disanding tok kok. Iki do ngapalke Quran iki coba gur disandingi tok ngono, ora diwaca. Pindah dhewe. 30 juz. Ngimpi kuwi. Ngimpi. Kadang-kadang ngapal itu kudu dielek-elek gen muring, Pak. Muring ku semangat. Anak kula ndek enten praji niku awale muring. Muring karo ustate, mbah ra bener. Aku nggih. Sekolah ki ya ngono, guru ki ora salah. Sing salah ki mesti murid, aku ya ngono to motivasi anakku dhewe. Wah, kandhane muring niku akhire ngapal kene niku setahun rampung, Mas. Tingkat SMA kayak bi aku arep metu karo yang Darul Nuhat. Sik, ora entuk ijazah kowe nek metu. Asung Yaman sakniki ora iso, kudu duwe ijazah aku ya. Nah, itu muring positif, Pak. Mula perlu dimuring kayak gini, tentang ngapal. Ya, Mas. Sebenarnya muringnya positif nih. Langsung lho, Pak.
Jadi yang diangkat sing dipilih sing dadeke referensi niku malah tiang-tiang kang mboten gadhahi ilmu. Fasuila dipun tangleti berbagai perkawis fa'aftau bi ghairi ilmin ingkang medal saking miyos saking lisanipun kala wau satunggalipun arahan-arahan dawuh-dawuh pangandikan pocapan fatwa bi ghairi ilmin ingkang boten sama sekali linambaran kalian ilmu. Akibatipun apa? Fadhallu wa adhallu. Ning kala wau Pak masyarakat niku pancen nggih nek do ngakoni ora do dadi ulama. Rikala wonten ulama malah do dibuli, ulamae malah do didoi. Ketika ada orang lain, orang alim misalipun kok nderek napa menika pemilihan matan niku ya sing alim ku ora do dipilih. Wakil-wakil sing kira-kira utawa calon pemimpin sing kira-kira iki kok engko agamane rada kenceng niku malah mboten do remen. Niku Masya Allah Pak. Kalau nek ningali kahanan teng Solo Raya kalau sing sudah ditinggal sekian ulama, Solo Raya sendiri akhirnya di berbagai daerah niku pemimpin-pemimpin nyun sewu Pak. Niku adoh sedaya saking tebih, sedaya saking ulama, tebih sedaya saking ajaran agami, terus arep piye mengko lelakon sing bakal tumeka. Pemeneh iki engko menek agama Syiah diresmekke, agama Ahmadiyah diizinke, tambah runyam panggesangan iki ke depannya, Pak. Gitu. Toleransi iki kudu gelem gitu. Saniki diviralkan, Pak. Hadroan ibu-ibu berbusana muslimah berjilbab, nyanyi jilbab putih. Niki sing anu selalu nganggo salib ning nggon gereja nyanyine ngoten niku. Solawatan. Iki nek diterus-teruske, Pak. Aduh, kula iki mboten saged bayangke iki piye Pak pejabat-pejabat iki, Pak Bejo. Riyansah iki duwe tanggung jawab gede. Gitu. Apa ya pejabat-pejabat Islam do arep meneng kabeh. Do trima kabeh, Pak. Lah Pak Kiai barang imu piye iki mau, Pak Kiai? Pak Kiai sapa? Gitu, Pak. Kalau nek ngritik ngoten iki yo wani-wani ora, Pak. Ya jenenge Kiai sapa ngono ya rada ora kenceng. Masae sakniki niku kudu bener-bener ngati-ati. Dadi nek sakniki rada ora patek kenceng sithik ya dimaklumi, Pak ya. Hati-hati. Larang hati-hati piye, Pak? Kula cerita, loncang kula wae namine Ustaz Nurhadi niku sing ahli farid niku sedo. Terus kula cerita, kula beberapa hari yang lalu estu, Pak. Ning kan tidak ada bukti wong kula mung mimpi. Mimpi ketemu beliau. Tafsiran kula niki wonten mriki kalih. Aku kon sinau faraid utawa mimpi beliau pas daurah. Iki mimpi niki apa artine ya? Kula wis apa mimpi wah iki aku jak bareng karo beliau. Iya, kan mungkin sekali. Mimpi itu roh itu ketemu. Orang beriman itu roh orang beriman yang masih hidup dengan roh orang beriman yang ingkang sampun sedo menika saged pinanggih. Karena al arwah junudun mujannadah. Roh itu adalah seperti pasukan ingkang dipun barisaken. Ning kula nggih dadi dicerita ngene, Pak, sebab napa Indonesia niku kudu ngati-ati. Wong nyeritake ngimpi iso dituntut ke pengadilan. Kula ya rada mikir-mikir cerita terlalu sering nek ketemu Ustaz Nurhadi ngoten niku ya engko dituntut ke pengadilan piye, Pak. Wis ora cerita mimpi, Pak ya, ora cerita mimpi, hati-hati sampean. Nek tuntut pengadilan ndak. Ning ya ora apa-apa, sing penting pengadilan ya pengadilan mimpi. Ibu bapak ingkang dipun rahmati lan dipun mulyakaken Allah Taala. Wangsul kala Bapak, tema ingkang kula angkat. Dados krikala tiyang niku sampun boten wonten ingkang alim. Kamangka masyarakat niku betahaken apa istilahnya? Betahaken bimbingan. Betahaken sosok ingkang pantes lan tepat nggih, pantes dipun tulat, dipun tulodo. Niku para pemimpin. Nek ingkang dados patuladan niku napa menika
do nyanyi sholawatan ning gereja ora apa-apa. Selamat Natal yo ora apa-apa, wong ngucapke selamat Natal iku ora terus dadi Kristen. Gitu. Wong ngucapke selamat niki ora dadi niki ning dianggo analogi donya dan sebagainya niki bahaya. Umat iki butuh panutan. Kamu kok nek sing ngomong niku tokoh, sing ngomong niku pemimpin, mesti enek sing ngenut, enek sing gugu, enek sing ngetutke, Pak. Lah badhe diarahke dateng kados menapa? Nomle enten tokoh saniki dados pejabat ngomong Islam sing bener, Islam sing lurus, Islam sejati, kuwi Islam Nusantara. Tapi tak tekok sampean. Rasulullah kok ngendi? Ngarep. Ngira. Quran turun di mana? Di Arab. Berbahasa apa? Lah kok sampean do antipati gething karo Arab iki apa sebabe? Mak nyunggi-nyunggi wong Cina. Gething wong Arab sak pol-pole. Nganti Islam kok kono diarani Islam abal-abal. Lah enek Islam nang Indonesia ki asale iki kok ngendi kok? Ini bahaya. Lah nek engko nganti wong Islam ku percaya tenan, Pak. Akhirnya kitab-kitab dari ulama sana semua ditolak. Kamu kok tidak terwakili semua kitab tulisan orang Indonesia. Oh, meneh Indonesia sing dicarani Islam Nusantara kamu kitab endi? Kitab hadis Islam Nusantara ki rujukane kitab hadis Sahih Bukhari, Sahih Muslim apa endi? Kita belum jelas juga lah kok Islam sing kok Timur Tengah ki abal-abal. Ini musibah besar, Bapak Ibu. Kalau ulama-ulama itu dipun tilaraken, ulama dipun pinggiraken, ulama disingkirkan, gitu. Kita mengikuti utawi nderek fatwanipun tiang-tiang kang boten kagungan ilmu niki bahaya. Bahaya sangat besar. Mulanipun kita sampun dipun emutaken dening Allah Ibu Bapak. Wong Islam ki waliyahsal ladzina law taraku min khalfihim dzurriyyatan di'afan khafu alaihim falyattaqullaha wal yaqulu qaulan sadida. Wong Islam ki aja nganti ninggal sak pemburine awake dhewe niku generasi-generasi yang lemah. Yayasan apa jenenge, Pak? SMC. Pak Bejorian saya pimpinane. Ini nek guru nampa murid 18 tok setiap 2 tahun iki aku ya ora patek trimo. Masa ya guru 18 e 2 tahun pisan. Arep gedhe kok endi nek ngono kuwi? Gitu. Lah gratis Pak Ustaz. Ya emang gratis. Nyet legan golek momongan kok ora tenanan. Wis wani ngedeke pesantren iki ya wani kudu wani geteh. Nek ora aja ngedeke pesantren. Rumangsamu ngedeke pesantren iki kepenak. Nek ora wani berjuang aja ngedeke pesantren iki sini. Iki tenanan aku ora guyon lho Pak Bejo. Ngopeni cah 18 nek nganti ra kopen titenono sampean. Cah 18 kok ra kopen. Mungkin nggon sayur nggono gudange kok anggek sedina nganti sak bongkok ibu-ibu rak ya iso gurugan sayur kok. Betul ya, Pak? Kaderisasi menjadi sesuatu yang sangat penting, Pak. Ya. Yayasan SMC saya harapkan kedepannya mengambil bagian yang cukup, ampun mung minggrang-minggring. Berjuang ya tenanan, nyemplung plung. Wuduane neles. Oh ya dolan ning pantai ilmu kok gur cincang-cincing wae jubahe, Pak. Bojorian saya ora teles-teles nyemplung. Gitu, Pak. Ini tenanan, Pak. Sebab nek mboten wonten, Pak, mangke kados sing dinggak kalau tak langgen surat Al-Hajj ya Ustaz nggih. Wa minan nasi may ya'budullah ala harfin. Ana seperangan wong iki sing ibadah berjuang minggrang-minggring. Nek ketok menang melu, nek ketok kalah balik kanan. Pengurus ngono kuwi aja dadi pengurus. Gitu. Dadi pengurus tenanan wani geteh. Harus berani bertumpus rumus. Piye supaya mengke pondok niki bisa mengangkat melahirkan para ulama-ulama
Rabbani, ulama-ulama muhafid gitu, di masa yang akan datang. Karena itu sangat-sangat ditunggu, akan menjadi pilar tegaknya umat itu ulama-ulama ahli Quran. Ini udah jadi sokok gurune umat Islam. Ulama-ulama ahli Quran yang mendakwahkan Al-Quran, yang memperjuangkan Al-Quran, sing membumikan Al-Quran, ya, memasyarakatkan Al-Quran, mengqurankan masyarakat, itu ulama-ulama ahlul Quran. Dan kita harus memuliakan orang-orang yang ahlul Quran lebih dari kita memuliakan ambiar mimolo. Bang ambiar biayanya puluhan juta. Sampeyan ngrawuhke muhafid guru kae wedang wis anyep. Ya kurang greneng iki. Piye Pak? Penghormatan kita kepada ulama kadang-kadang malah kalah karo bismillah. Saya anget Bu. Saya anget. Gitu. Niki Bapak Ibu. Terus monggo kaderisasi, Pak. Kalau kaderisasi niki mboten kita tindakaken, Pak. 10, 15, 20 tahun yang akan datang mungkin saya runyam kehidupan berbangsa bernegara di Indonesia ini sing nyepeng tiang-tiang sing tebih saking Al-Qur'an. Kula niku mung merindukan nek iki dianggap salah ya njaluk ngapura. Saya itu memimpikan, merindukan, menghayal Indonesia itu 5 tahun ke depan niku enten sing dadi presiden, dipilih ulama, dipilih masyarakat, apal Quran 30 juz. Gitu. Cara membacanya, tahsin qiraahnya ya mirip-mirip Syekh Sudes. Jadi imam sholat id di Masjid Istiqlal, live se-Indonesia. Masya Allah. Manhum? Siapa mereka? Anak-anak kita dari Darul Falah, insya Allah. Ya Pak, siap orang Pak? Mula aku diajari manajemen, diajari leadership, supaya nih sampai jadi presiden, ya isoh mumpuni. Orang kudu ngapal Quran tok. Karena kalau kita punya presiden hafal Al-Quran, sampean seremen mboten Bu. Presiden sholat 5 waktu tertib, jadi imam, masyarakat Indonesia dimotivasi supaya kon sholat jamaah 5 waktu, supaya do ngapal ke Quran, bocah-bocah sing ngapal Quran dibiayai negara, orang bayar gratis, yayasan mung cukup ngurusi idarohnya saja, cukup ngurusi manajerialnya, ora golek duit, gitu. Sing rekoso iki jarene golek duit, terus golek, gitu golek barang, jaluk wae, gitu. Gitu Pak. Nek para penghafal Quran kita punya kader-kader yang luar biasa. Nek sing sering ditampil gini namanya Ahmad Khalil Kamil gitu. Niku wonten orang luar Indonesia mengatakan Ahmad Kamil niku Pak. Ahmad dan Kamil namanya. Niku pinangka Google-nya Al-Qur'an. Jika misalnya bar maca tabarakalladzi biyadihil mulku wa huwa ala kulli syai'in qadir. Ahmad 10 lembar ke depan apa bacaannya? Niku saged. Nek kula ya buka iso ya. Ini tak buka. Nek piye tanpa buka, oh 10 lembar berikutnya ini ayatnya. Niku saged. Subhanallah. Jadi apal nama surat, nomor ayat, nomor napa menika halaman, nomor baris itu hafal. Kuwi ngapal ki picarane aku ya ora mudeng. Yang dahsyat juga gurunya. Ning gurune ora tau diapresiasi, Pak. Kok iso nganti ndek murid hebate kaya ngene iki, mulai mulang piye niki ya ora do diapresiasi. Gitu, Pak. Ning guru iso namplek wulu wae, Pak. Wah, bermiliar-miliar yang niku memberikan apresiasi goro-goro pinter namplek wulu. Aku tak takok saiki. Nek aku iso namplek wulu gaya apa wae. Gitu ya. Hebat ya. Wah, ngentek. Semangaten iki. Iso namplek wulu ngoten niku.
Nah kira-kira terus masyarakat itu dadi sregep ngibadahi, dadi soleh, sregep nyambut gawe, prestasi ilmiahnya meningkat, napa mboten? Lah salate. Aku ki ora ngandhake namplek wulu ki haram, wong aku ya sok namplek wulu kok. Golek keringet gitu. Ngoten. Ning kenapa nek niku juara kok penghargai luar biasa, nek enek anak-anak apal Quran kok ora do dihargai gitu loh. Itu kesalahan kita. Niki Bapak Ibu. Terus kanthi prastawa kula ingkang lebetaken kula sedanipun ulama-ulama ingkang kathah kula Pak. Kita hari ini kedah serius berpikir kaderisasi. Kaderisasi ulama, ulama-ulama Rabbani, ulama-ulama Al-Qur'an. Itu harus mulai kita pikirkan. Gitu. Mungkin yang pun sukses niki Pak, kita berpikir yang tingkat bawahnya, tingkat lainnya lagi, unit yang lainnya lagi kita pikirkan. Kita sodorkan program sebanyak mungkin, sekathah mungkin, ganti variasi spesialisasi kang benten-benten supaya umat mangkih niku napa wonten kesempatan ingkang cekap. Nggih. Niki Bapak Ibu jamaah ingkang dipun rahmati lan dipun mulyakaken Allah taala. Terus niki pangudara kula hubunganipun kalian perkawis bilih kita kelangan ulama. Kita kelangan para asatid, para alim, mestinipun menika dados satunggalipun musibah ingkang nyadaraken awake dhewe. Kelangan ulama niku musibah luwih gedhe ketimbang kelangan bondo donya. Gitu. Ning nyatane wong Islam do ora sadar. Lah niku sing kula aturaken enjang menika supados ibu bapak sedaya monggo kita budidaya sakniki kaderisasi. Nek anak-anak dhewe kasep ya putu. Gitu. Nek anake dhewe ora enek ya tangga, ya ponakan, dipun kader, Pak. Nggih. Kotane mengke ditambah mboten 18, Pak, 20, paling mundak loro setahun mundak loro ngono ora kok 18 wae. Nyambut gawe yayasan yo sing tenanan. Wis nyat kula aturke wong ngedege yayasan kuwi nek cara tembunge wong Jawa legan golek momongan. Sampeyan wingi ro gawe yayasan, ro gawe pesantren iki ora ditanggung jawab piye-piye. Gitu. Sakniki wis duwe yayasan, duwe pesantren, tanggung jawabe mundak. Dan tidak boleh mengeluh. Gitu. Ora etuk sambat sebut. Nek sambat sebut kuwi aja nek krungu ustaz aja krungu santri. Pak Abu Ahmad, Pak Bejo Riansah sing kula kenal nggih, penten penjenengan kalih niki pokoke niku. Aja sambat sebut nek ngarepe ustaz atau nggih, wah ustaz niki lagi ngeten corona ngrasah cerita. Mengganggu wong ngapalke Quran. Nek cerita ustaz ki alhamdulillah Ustaz Sultan niki ustaz alhamdulillah niki entuk ngono kuwi sing alhamdulillah ngono aja sing sedih-sedih ceritake ustaz ceritake santri marai ra semangat. Akhire wah iki to Pak Bejo Riansah kabutan aku tak mundur sik weh. Dadi patah semangat nanti. Moga Bapak Ibu kita kaderisasi. Sekolah-sekolah Islam yang dididikan teman-teman kita, para aktivis kita sengkuyung, kita support. Gitu. Kita support. Kader-kader kita sing kira-kira generasi kita, anak-anak kita yang brilian otaknya, encer cerdas, kita arahkan. Sebagiannya syukur kathah kagem sinau agama luwih kenceng. Mula niku terakhir nih Pak, kula tutup nih cerita. Sempat kula ya rada muring. Mergo Pak, anyel. Enten wali murid, calon wali murid niku tenggen pesantren kula Miftahul Huda niku. Ustaz, niku pun judeg ngandani anak kula niku. SMP kula sekolah kula tuwa pit montor malah pokoke intine pergalane bubrah yang ndi wis ngerokokan wis ora tau anu bayaran entek dite ora teko sekolahan dan sebagainya wis judeg wong tuane intine. Lah terus pripun Pak? Niki ajeng kula titipke jenengan Pak Ustaz, kersane dados lari kang sae. Aku batin. Lah rumangsamu pesantren ki bengkel menungso bubrah niku. Ning ora tak omongke aku ora tegel ya. Kulo wanyel jane. Lah kok ora wingi-wingi kok jek original jek polos kuwi langsung sekolah yang pondok lho, gak wis rusak lagi goke. Lah nek nulari liyane piye? Tak tampa ya piye ora kaya njarake mingkuh saka
tanggung jawab gitu Mas. Jan nganyelke lho Pak. Di anak pinter, cerdas, ranking kok SMP, sekolahnya yang SMA negeri, yang perguruan tinggi negeri. Kenapa kita tidak berpikir perlunya kita ulama mufasir, perlunya kita ulama muhaddis, perlunya ulama fuqaha, ulama napa menika ahli sirah dan sebagainya. Kenapa kita tidak berpikir ulama, lahirnya ulama-ulama mustahid dari rahim bangsa Indonesia menika, Pak? Nggih. Ulama kudu diarahke nyanggon. Rumangsane nek sekolah alasannya sekolah nyanggon negeri yang sing favorit bonafit sing terkenal kondang ngono gen dadi wong. Lah anakmu ki apa wong? Sekolah sadurunge sekolah ora wong lho. Aku gumun karo istilah wong Jawa iki piye karepe. Nggih kalau kita ngaten rumiyin nggih. Sampun jam 9:kurang boleh ten pitaken sekedik 1-2 pertanyaan kalau ada, monggo Pak Abu Ahmad nek wonten. Jadi mau jadi ada SMS oh beda kan betul wonten 0855 643 972 312. Kasih mau nggih. Assalamualaikum, izin bertanya Ustaz. Yang pertama ini di luar tema kan. Apakah sedekah itu menunjang terkabulnya hajat secara garis besar? Yang kedua, sekarang trendingnya pengen apa-apa yang berbau dunia disolawati dulu. Contoh, pengen mobil, rumah, handphone disolawati dulu seperti yang diajarkan oleh Ustaz DM dan putrinya BM. Dan banyak followers mereka yang sudah mengaku merasa manfaatnya juga. Menurut Ustaz, bagaimana sholawat yang hanya diniatkan untuk dinaik saja seperti pertanyaan pertama dan kedua sebenarnya sama secara substansi. Terus intinipun ngeten Bapak Ibu. Termasuk sedekah nanti akan menjadi salah ketika sedekah niku iku diniatke supaya hajate kabul. Ya, sebagaimana bersolawat, sebagaimana melakukan ketaatan yang lain, semata-mata diarahkan supaya hajate kabul niku lepat. Tetap inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Ibadah kita Pak, sholat kita, ibadah kita semua wujudnya sholat. Napa sedekah wujudnya macam-macam kalau wow, termasuk bersolawat itu ibadah kita. Karena sholat itu masruh. Perkawis ingkang Allah Ta'ala maringi syariat dateng kita supados itu maos sholawat. Innallaha wa malaikatahu yusholluna 'alan nabi. Jadi bersolat itu perkara sing dipun dawuhaken Allah. Nek nindakake itu ganjaran ini bermakna ibadah. Lah, rikala niku dikhususkan untuk keperluan tertentu tok, maka itu tidak boleh. Karena kita harus meligi kagem Allah. Ning rikala kita kados ingkang wonten hadis menika Pak, ngginakaken amal-amal soleh kita pinangka sarana ndedonga dhateng Allah Ta'ala, maka itu diperbolehkan. Namanya wasilah. Gitu. Ya Allah, kados nggen cerita nika Pak, 3 pemilik amal hebat yang terperangkap di sebuah goa. Jadi kalau piyambakipun istirahat, ngerti-ngerti watu glundung, plung, plek, nutup pintu gua. Wah iki rene arep geser, ora mungkin kuat. Ya awake dhewe amal saleh apa kaya ndonga kanthi lantaran amal saleh awake dhewe-dhewe. Gitu. Salah satunya ada yang punya amal saleh birrul walidain. Ya Allah, kula niku profesi kula memerah susu, nek kula entuk upah anak bojo kula pun jagake, ning kula nggih duwe wong tuwa, kula dereng paringke dhateng anak bojo kula sakderenge kula caoske dhateng tiyang sepuh kula rumiyin. Dadi kula utamake kula ngurus wong tuwa kula dhewe sakdurunge kula caoske dhateng kula paringke dhateng anak bojo. Kula caoske dhateng tiyang sepuh kula riyin. Sakderenge kula paringke dhateng anak bojo. Nek menika panjenengan anggap amal kesaenan, amal soleh lumantar menika kula nyuwun pitulungan panjenengan supados saged uwal saking
Gua niki ya Allah kalau saya pengen gesang, pengen ibadah, pengen tumindak becik dan sebagainya. Bismillah digeser, seret, geser Pak. Ning gurung iso metu. Akhirnya kancane loro ndonga dengan namanya, akhirnya semuanya bisa digeser. Itu boleh kalau seperti itu. Ini nek khusus iki tanah lor pondok Darul Falah iki ayo ben sore diselawati karo santri. Gitu. Supaya engko diwakafke. Mbok ngantek meniren to. Nek le duwe ra ngerti. Nek diwakeke kok mergo mesake. Iki bedine udah selawat ning kene mesake meneh dikarep iki. Oh, supaya lemah digekeke tak kekne. Ora mergo salate mergo mesake. Jadi bukan begitu Pak caranya. Ning kita berdoa kepada Allah, ya Allah, saya siap hari membaca sholawat. Karena sholawat engkau perintahkan kepada kami. Saya terus berbanyak sholawat. Yen sholawat kula menika estu saged panjenengan tampi pinangka perangan amal soleh kula nyuwun supados kula saged mundhut mobil menika. Nah, itu boleh. Ya, ning nek iki tak di apa iso tak tuku mergo tak sholawati lah itu hati-hati. Kita mengkultuskan satu ibadah sing orang ngono kuwi mungguhe syariat. Paham ya? Oke. Cekap insyaallah penjelasan ini. Pertanyaan kedua. Terakhir ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bapak Ustaz, izin bertanya tapi di luar tema Ustaz. Saya mendapat undangan resepsi dari teman yang beragama Kristen. Lokasi resepsi di gedung pertemuan. Bagaimana mensikapinya Ustaz? Mohon penjelasannya. Syukran. Resepsi niku perkawis kadonyan Pak, muamalah. Kejawi di dalamnya ada ritual keagamaan sing di dalamnya diikuti. Misalnya pembaptisan atau nopo yang itu merupakan ritual agama mereka atau ibadahnya mereka. Enek acara haliloyanan sik utawa liyane. Nek sekedar resepsi kados yang kita pahami diundang acara serah tompo nganten terus baru kuwi metu sop metu snack sop terus sekul es terus pulang ya ndak apa-apa selama sing disuguhke niku halal. Nek sop babi aja gelem. Pengumuman para pengunjung hadirin ini nanti hidangan spesial sop babi. Sampean kudu balik kanan. Wong itu acaranya acara tok bar kuwi ora dahar apa-apa. Lah tangga kula wingi nggih ngoten, Pak. Satu-satunya teng kampung kula yang tiyang Kristen tunggal. Mantu gitu, dimantuke di ijabe ning nek cara Islam, nek cara kono bos jenenge apa. Enten gereja rampung go mulih masyarakat diundang karena masyarakat tidak ada yang Kristen, tidak ada yang ke gereja satu pun. Karena saya melarang. Karena dulu pernah ada kasus pas acara apa ngoten diundang itu mangkat. Kula muring-muring enten podium krungu ana sing Kristen barang niku, sakniki mboten wani ngundang. Gitu, mboten ngundang. Masyarakat ya wis do risi ya nek diundang. Lah wingi niku mantu, cateringe Al Hikmah tangga kula. Gitu. Makanya insya Allah halal. Ya. Acara ini mung serah terima, baru niku foto-foto terus pulang karena pandemi. Ya udah. Jadi saya tanya Pak jamaah, Ustaz boleh datang nggak kita? Datang. Ya, tidak apa-apa. Gitu. Karena itu hanya sifatnya, boten ada unsur keyakinan. Nek undangan itu sifatnya sudah merupakan bagian dari ibadah mereka, ritual atau sipun, keyakinan pembaptisan atau apa misa atau dan sebagainya sing ini hubungannya kali keyakinan, maka haram bagi kita mendatangi apalagi dengan mengucapkan selamat dan lain sebagainya. Karena niku sampun masuk wilayah keyakinan etikot. Ini nek muamalah biasa, tidak apa-apa. Panjenengan bertandang ke rumah orang Kristen tidak apa-apa. Di saat saya kalau jangan buka, gitu. Bahkan Islam mewajibkan seorang muslim itu memuliakan tetangga najan atau tonggo ki wong kafir. Ning Islam tetap tidak kehilangan jati diri. Ya. Tetap kita harus mengingkari kekafiran mereka. Piye carane? Sampeyan masak diteri masakan. Ini sampeyan nek dhewe Natalan sampeyan blas, selamat Natal ora? Derek mangi bagyo Natalipun ndak, supaya ora.
tegas dengan mereka. Itu namanya toleransi. Jadi ketika tidak dalam masalah, Rasulullah yang nampi hadiah dari orang kafir. Gitu. Ketika yang dihadiahkan itu bukan sesuatu yang haram, boleh kita terima. Kemudian ada orang kafir menghadiahi panjenengan roti. Gitu. Rotinya bukan dari bahan-bahan yang berindikasi ada unsur haramnya, dia akan terima. Apalagi dihadiahi buah. Gitu loh. Diberi parcel buah, pisang, buah apa, silahkan terima. Enggak apa-apa. Gitu. Selama niku mboten barang haram. Mboten. Wallahu a'lam bishawab. Yen pangapunten kula kinten niki ingkang saged kula aturaken wonten enjang dinten menika mugi-mugi manfaat. Lan salajengipun wekdal kula kunturaken wangsul dhateng Bapak Ahmad Abu Ahmad Edi Sujarwo. Saking kula wonten kirang saha lawuhipun nyuwun pangapunten, kula pungkasi subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Walhamdulillah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.